tak pangku. Lho waduh lah aku kok moncrot teko ndi. Lah Madhep ora ana. Lungguhe posisi Telung dina ora mulih kok Cak Komet posisine lho Mas. Lah nggih posisimu kuwi lho. ora imbang gede sisih kok, makane tak kono ngene. Pokoke iki ombo sisih Met, lho nek mlaku. Iya tapi umumnya nek dipangkukin duduke madhep nek madhep rene. Dengkule abot. Iya ya. Aku ora kuat. Berarti madhep rono. Rono. Anu C Mas C. Ayo latihan sih. Kamu begitu bahagia sayang. Piye Met? Aku ngentut. Nek pupu kok ngeder. Mosok engko nek gempa NTT teko kene Met. Wedan koclok ngentut iso nang pas ning pupu. Mosok ngentut Mang Met. Sumpah lho kok ana entet. Lho iya iki Met. Ngantek kemebul Iki sesuk nak tak delok biru tak visum. ngantek kena racun totem mbuh Met yo. Wis metu kok Dalu Cak Komet. Lu dalu matane Mbak Limbu. Ya sehat Cak Komet nggih, ketok ganteng. Alhamdulillah ganteng pripun kula mun mboten pati pede niki. Wong Sik to. Iki apa jek berjuang kok bedil-bedilan ya Met. bedilan ya to kuwi mercon kok. Oh mercon tak kira ki granat. Dikei mercon susah ora susah. Lah yo ora ono mercone kok bledos ora banter kok. Metu Met ya. Ya iki anakan mercon. Lah iya nggih. Sehat nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah pangestu panjenengan sehat. Kok kados Joko Kendil modele. Lah nyapa kok Joko Kendil ki? Malian. Lah kok iso malih? Iki mau nom iki lah kok malih to. Lah aku ora mudeng nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk seorang seni. Jenengan jelasne Cak Slendro. Lah Jelasne. Nyuwun sewu kula mburoni kali panjenengan iki mboten. Nggih. Saiki zamane generasi Gen Z Mas. Ya apa? Dalang-dalang sing hebat ki nurunke nelurke anak-anak yang juga hebat. Alhamdulillah. Contohnya panjenenganipun almarhum Bapak Ki Haji Anom Suroto nurunke panjenenganipun Mas Ki Bayu Haji. Lah ning nak saiki andalang dewi-dewi. Iki mau sak nggon iki loro iki. Iki kono termasuk maturun piyai Peleman, dalange loro bayare siji. Lho Cak, nalika kula kalih panjenengan wonten Mulyareja, Nggih. anak kula wonten Menorjo Kepung, kula kalih jenengan wonten Mulyareja lan nika Sing kalih slendron apa kula? jenengan kalih Dodot. Oh kula. Nggih, kok lali Pak anggere duwe enteke lali. Kowe ku ya kaya ngono. Ingkang wigatos dalu punika Mbak Cangik, Mbak Nggih, Bu. nggih. Matur sembah nuwun kula tujuaken song-song agung panjenenganipun Pak Haji Santo ya Mas ya. Nggih, Abah Haji Santoso. Santoso wah iki beliaunya luar biasa donatur utama. Nggih. Panjenenganipun Pak Yanto, Pak Lurah, Pak Sugeng. Nggih. Aku nek rene ngoten niku pun biasa Mas ketemu dulurku ya kembar aku. Sapa? Kami tuwa kene. Andi. Kami tuwa kene. Andi iki jek Joko apa tak entukne sinden iki lho. Kuwi tenan apa ora? Nggih mboten Pak nggih. Lho, Mas Andi iki jek Joko nggih to? Lah, sajake kok apal ping pira, Ndro? Aku ping pindho Mas. Ning gonta-ganti pasangan. Wong iki asline ya kaya blungkon. Mboten, iki namanya teman itu harus saling melengkapi nggih Pak nggih. Nggih, harus saling melengkapi. Nggih mula nderek jurung donga pangestu kagem Kyai Pelemahan Kidul. Kala mben sasi wingi wonten Pelemahan Lor. Iki genten Pelemahan Kidul. Pelemahan Lor gak usah tak dongakno genten kene ya, Met. Nek kono pengen tak dongakno Agustusan kudune nanggap. Gap. Didadak ya iso ya ra. Iso sesuk ya prae lho ya. Aku munggah monggo Cak Komet. Nggih. Minggah serampat teko kono aku mak ratap ngowasno yoga-yoga. Lah kene Awake dhewe iso kembar iki. Lho, wong ditanggap larang-larang iso nganggo urung bantal iki lho. Lah. Aku iso kowe iki sing ora berpengalaman, ajining diri saka lati, adining raga saka busana nggih mboten. Leres Cak. artine wong ajine diri saka lati tumindak sak pecak tembung saklima iki nek tumindakmu apik, ngomongmu becik mesti ya kaya payu larang nggih mboten. Dalang iki mesti payu larang mergo onta wencanane becik, suarane ya apik. alah ora percaya sapi kae ora omong ora klamben ya larang aku. Kowe iki mari limusin iso sampe boyo. Kowe lek omong mesti aku mbok bantah ya, Met. Tapi nek ajine raga saka busana. Lah Nek busanane apik mesti payu larang mbak-mbak waranggono.
busanane becik payu larang. Lah iya sapi ki apa klamben lho. Kayo larang kok. Malah api nak ra klamben nak. Malah larang lek ra klamben. Masa nek gak klamben larang. Percaya dulur-dulur yoga kan lho. Omongane gak penak. Wis rasa gatene yoga Larange nak ra klamben jare. Apa ya ora masuk angin kok ya. Aku tau gak kelamben malah dadi. Angge kula dongake muga-muga piyai wis to. Kowe iki grup apa grupe kene Pak Seno? Mulai ya kula iki jurung donga piyai Pelemahan Kidul nggih Pak. Nggih nuwun sewu. Cak Slendro sama jenengan dongakne Cak Slendro. Nggih, sabibare ngawontenaken ringgit wacuca utawi wayang kulit dalu punika. Nggih. Piyai Pelemahan Kidul pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga tandurane metune tanduran malimpah ruah mati keteko. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga karire sedaya diparingi sehat. Amin Allahumma. Amin. Kula didongakno met sing maune sapine siji bar wayangan dalu punika kula dongakaken muga-muga dadi dadi loro. Kita dongakne met sing montore siji bar wayangan sesuk muga-muga iso tuku montor meneh dadi tambah montore. Sing maune bojone siji tak dongakne met Tambah rukun. lah iki lho tambah rukun met kaya kowe ku ndongakne ya ngono ki muga-muga anake sukses. Dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama. Tapi sing duwe anak sing ra duwe anak piye? Lho. Lah sira Dongamu lho. ya tak dongakno muga-muga anake pinter kabeh soleh. Lah iya ki nek sing duwe anak sing ra duwe anak mbok dongakno ngono ya tersinggung lho. Anake rong duwe kok mbok dongakno duwe anak soleh-solehah. Lah kudune piye? Ndonga ora kulaan mbok sing lengkap to. Sing gadah putra, mugi-mugi dados putra ingkang soleh-solehah. Ingkang dereng mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lho ngono. Dadi komplit. Komplit. Cak Slendro. Gadah iki nek duwelane ora duwe carane piye ngono? Ya iki? berusaha. Berusaha. Lah iki menekankan dadi berusaha. Lho berusaha carane piye wong menungso iki Alah, kabeh Kak. ginaris? Alah tanggaku lho 7 tahun rumah tangga rong duwe anak, mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho kuwi ana syarat-syaranane. Syarat-syaranane piye ngono kuwi? Gampang. Maksudnya gampang. Carane nek loro. Maksudnya loro sing nomor 1 kuwi Cara medis, Heeh. cara alternatif. nek secara medis sing pisanan kuwi Medis awake dhewe iso konsultasi ning dokter kedokteran kandungan sing titele sepok apa kuwi? sarjana ogok-ogok lho. Ya ngomong gladrah spesialis kandungan. Lah iya kuwi. Kedokteran sing bidange ning nggone kandungan. Kuwi secara medis, Nek secara alternatif alternatif diurutno. lho pamane iki sinden iki urung di anak. Mary. Heeh. Diurutno iku dipijet ya. Aja lara. Lho. Lah diurut ki dipijet to, Mer? Ora no. Lah carane diurut piye ben Mary ben duwe anak? Diurutno ki ya iso aku sik apa dalange sik apa awakmu sik. Kok lagi yoga-yoga. Kok nek awake dhewe nepaki ya ta mesti duwe anak lho ngono. Cocok ki? Cocok diurutne. Ya nomor 1 siapa? Yoga. Wah, aku sawi kok. Sik to. Lah kuwi anake lair kaya ula weling ngono lho ki. Apa kuwi kok ya Wong dongane ora ragat iki mbok ndongakno sing apik. Pripun Bu kabare sehat? Alhamdulillah. kuwi gayamu ki kaya wong grabyak ning kliru. Paling ndak itu seorang pelawak harus bisa membawa piye ning dhuwur panggung ki komunikasi sama penonton Ya, sama warga kene. Ning klirumu ki lho wong iki penonton kabeh iki ngenteni awakmu kok mau takoki pripun sehat. Lah nek lara mosok ning kene. Ya jelas positif sehat kabeh to. Wah, Lah kudune piye lek nek tekoki? nggih semangat ki Bu. Semangat, Bu. Ngono ki Agustusan. Merdeka, Met. Deka. Loh, kowe ku piye to, Met? Merdeka. Deka. Loh, kowe iki semangat karek muni merdeka, kowe iku kok ora semangat blas. Pak Seno, merdeka, Pak. Merdeka. Loh, iki lho kita semangate, jiwa patriot. Gelak Pak, kira Pak Seno. Apa gurine? Deka lek. Bisa apa lagi? Kok gandul, Bu.
Mbok dolan dhewe kono, tuku jajan. Kowe iku aja nyepelekne lho, Met. Apa ta? Aku ki apa ki ngelem dalang sing nom ki luar biasa, Met. Niki sing dalang awal Lho, dalang sabetane ya apik. Eh. Suarane ya becik mang rungokke kok ngguri nyuwun sewu lho, Mbak Cangik. Nggih. Muga-muga tak dongake dalang iki calon iki dalang kondang tur laris, Met. Amin. Tenan iki. Mas sinten, Mas? Iki Mas Karson ya. Karson piye to? Sinten, Mas? Mas Arya. Lho, Arya. Arya Mbok Putra. dongakno. Tak dongakne muga-muga dadi dalang sing kondang laris. Kowe gak getun. Lho, lah kok getun lho? Lho kadung kono laris sing dijak dagelane ra kowe. Wong aja ndongakne nemen-nemen. Wong kowe dhewe ya butuh laris kok. Tak ceritane ya. Sesama seniman itu boleh bersaing, tapi nek koncone melok tanggapan laris, awake dhewe iku melu bangga. Melu seneng. Nggih mboten Pak Seno. Nggih, tumut remen. Ki calon dalang kondang Wong dalang laris. seni iki ning lambe tok, muga-muga laris. Ku nak kono laris kowe ya kemiren. Wis jelas kuwi. Apa meneh sing kono laris dalange, sinden ya laris, sing dijak dagelane ora kowe. Ngono biyen tak dungakne laris. Wis biasa-biasa ae lah. Nak klarisen malah capek ya. Tapi niki rencana menawi wonten job malih tetep pelawake Cak Slendro kalih Cak Komet. Met wis jelas iki, Met. Ya Oh niki ngono kuwi. sampun diagendakan niki. Alah nang Ndi Mulya kek omonge ya ngono kuwi Pak Sino. Ya padha karo iki. Alah bae ya kowe karo Andi TB no. Oh, iki. Oh, jenengan boten saged, Cak. Alah, boten saged. Ndak iso iki. Ora ditelepon dibatin ya ora iso. Cak Komet boten saged. Ikon iki mboten saged gitu, Pak. Nggih. Paling enggak kan aku katut to, Met. Wong Aku aku melawak pilihan no. Maksudnya pilihan. Pilihan terakhir nak kono-kono wis ra iso lagi aku. Ora, Met. Iki sing dikersake panjenenganipun Abah Haji San ki awakmu. Cak Komet. Nggih. Tak dongakne muga-muga panjenengan Mas Arya sok ben iki dadi dalang laris Laris. kondang. Nyuwun sewu, carane nek dalang kondang ki siji, Met. Napa? Sing penting ku pagelarane meriah kaya ngeten iki, ya apa ora? Ya. Sindene ayu-ayu, yogane iki kompak, Suara kuwi ditata. suarane ditata. Aja anggere. Lah gini nek dalang ki piye-piye? Paling gak makan-makanan ki dijogo. Lho, Ojo. kaya to mangan apa? Foto mangan panas-panas. Contone, Wowo. nek Nalpot. omongane tanggam ya panas lho, Met. Maksudnya ki calon dalang kondang nyuwun sewu lho Mas Arya benjang menawi kula pareng nyontoni. Sok ben ki golek bojo iku sing sebanding kali panjenengan. Contone sinden kan padha to, Met. Berkarya wong loro nyambut gawe nggih mboten Pak Seno. Nggih leres. Pak Seno niki garwane ra nggih sinden to. Nggih. Lah niki buken ki garwane Pak Seno. Niki sajake kok nggih nonton sing guyang-guyu apa nek pacare kok? Lho, Mas Arya. lho paling gak ki ngono kuwi. Dadi dalang kondang, Bojone sinden sinden kondang sisa. mesti sukses karire jelas sugih. Ah niki keliru, sing keliru niki perlu saya luruskan Pak Seno. Nggih pripun Cak Nek Komet. saged dalang niku cari istri aja di luar dari seniman. Seniman no sing lanang seniman sing wedok seniwati. Hah? Kayane nglumpuk. Lumpuk apa Bang Mekar lumpuk iya kok. Ora iso. Lah kok iso ki? Nek sampe dalang laris kok oleh sinden ayu ya laris sisan. Kurbane sok ben anak. Lah kok iso anak? Walah tanggoku lah anake toleh. Mergo apa? Mergo Gak oleh perhatian saka wong tuwa. Lah bendina kene tanggapan. Mbok Sing tanggapan. wedok ya tanggapan. Anake nang omah ya toleh kene kok. Anake sapa? Anake Arya. Lho ngono. Seneng kowe. oh Jadi dadi dipikir kaya ngono kuwi. oh progres yang akan datang. Ya iya no. Lah aku contone golek bojo piye Met sing apik ngono. Ya paling gak guru. Ngono. Oh, Ya kaya apa? Cak Komet, Cak Nggih, Komet. nggih. Niki nyuwun pangapunten kula kan beto kru campursari dangdut kan nggih istimewa. Oke, Nyuwun kersane. pangapunten nyuwun pangapunten. Pripun? Ya, menika nyuwun sewu jenengan MC niki kan kru musik kan Mustika Laras. Mustika Laras ya. Iya Mustika Laras. Oke, oke. Jenengan MC jenengan panggil Mbak Endah saking Pleman Kidul menika masyarakat Pleman Kidul ingkang penggemar seni wonten Pleman Kidul. Tasik nggih. tak sih Mbak Indah kelingan Jenengan aku MC biyen. ini mbok menawi Nek gak salah Mbak Indah ki struktur senam nggih. Nah iki aku kelingan kok biyen iki. Wonge ana apa? Ngerti? Piye? Kon nyiarne. Alah nek nyarno kuwi aku elek-elek iki yo MC dangdut padakne. Iya. Ini yo MC. Kali sugeng rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tirulor
sakmangke nggih badhe ngaturi jenengan tapi tanggalnya dereng dipun tetepaken ngaten. Piyantune selenggan. Nggih. DP ini met. Lho. Piye? DP ini Tapi liwate kula lho, Cak. Waduh ya kena planto iki met ra jelas iki. Wah, nggih sugeng rawuh Bapak Kepala Desa Tirulor. Singso iki met ID met. Anggih ngaturaken sugeng dalu kunjuk para pilenggah kakung Sumono Putri ingkang satu hudat kinurmatan. Aduh. Sesarengan campur sari mustika. Laras. Laras. Kok alah kok nyepel Malah ngantuk. ing dalu punika. Aduh, aduh. Silaturahmi Sore mau wis enek Mas Joni mau. kunjuk. Bah, aduh karepe sing dikarepno ki ra ngono. Lah piye kabeh Lagi pisanan wis langsung menggugah semangat lho. piye semangat piye kok Lah, nggih guyu sik MC Om Orkes Melayu. oh dangdut orang Orkes ini main sing nonton Melayu lho. kok orkes kok melayu iki? Hadir di kawasan Pelemahan Kidul Cow. Ada sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Laras tentunya. Ada siapa dia? Cak saupami tertawanya dikurangi itu pripun, Cak? Nah, iki lho. Cobi Cak. Cobi dikurangi, Cak. Nggih. Lho kaki kan guyumu ku ya Pak Nggih, ya. kekataan cobi disudo. Metko Cobi, met Cak. guyumu kakean ya metko. Kedawan. Kedawan. Cak Slendro nggih. Guyune Cak Komet nggih. Cobi disudo, Cak. Ngiwon nengen ngarep buri. Awas. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Cak Slendro nyuwun sewu niki kersane ngunjuk, ketoke kok keselak napa nih, Amit? Ya sik sekedap Pak niki. Kula tak Ketoke keselak. Nggih. Pun jenengan siap nih. Pun tenang mawon. Disiap Kula nih, Cak. urusane niki. Nggih, Cak. Kula sepelane riyen niki tenang Nggih, mawon nggih, jenengan. nggih. Nah, pun. Wis ah, menawi pun jenengan. Menengan. Pun menengan mawon jenengan sepelane riyen. Apa? Soalnya niki sepelan iki, Pak. Nggih. Di dalam berbagai lagu. Wis to manut to sing ngejok yo iki, sing dhuwit iki. Ora iso. Sing ngek bayaran yo iki. Lah kol wayangan dalangan ning kene aku wayangan dagel kono ora apa-apa. Lho, wong kene nderekne sapa ayo? Yo nderekke Pak. Ora iso. Pak Seno to. Matur nuwun pertama kanggo sapa? Pak Seno. Lah. Ngomonganmu lho. Ya Pak Buat Santoso. Pak Santoso. Abah Haji Santoso. Lho, lah tapi nyuwun sewu kowe bengi iki nunut sapa? Nut apa nih? Nunut Pak Seno, panggunge sapa? Yo. Wayang-wayange sapa? Wayange Pak Seno. Mik sing mbok gawa iki le nyewa sapa? Wayange Pak Sino. Lho, mik Iki. yo. Wayang sapa? Iki sapa? Pak Seno iki le nyewa. Nya. Cak Komet, Cak. Pun jenengan asta malih, Cak. Nih, aja mutuk. Moga-moga Cak. Ayo. Komet moga-moga. Mik lo tambah 100 jangan cepeng malih. Nah, ben rame nggih. Mulane Melu. Ayo guyune iki sedengan ae, Met, sedengan ae, Met. Eh? Sedengan ae guyune. Engko kono aku amene. Ora, sedengan ae. Sedengan ae guyone. Aku wis kadung serius kok. Ora awor kowe malah ora dadi. Wong siramu koyo tak. Baik saudaraku, kita panggilkan yang satu ini. Ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Larasnya Indonesia. Kayak kita anake Pak Seno. Padha Lah kuwi nek MC dangdut nyuwun sewu lho Pak. Lah kowe upama ndelalah nyuwun sewu tanggapan nek MC-ne umure 70 tahun iso kowe men. tuwik berarti. Lho ora nek ndelalah pas sasi sawal tanggapan rame sing MC umur 70 tahun. Golek MC wis ra oleh enake sing umur 70 kok. Ayo jajal. Bisa toh. Piye? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mustik. Ambulan jelas iki. Tak panggilkan ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia kalau bukan Sopo? Lali. Wis bertanggapan nyemplung kuburan MC iki. 70 tahun. Mobil siaga kangge. Katut sik nyuwun sewu lho Mbak Cangi. Nggih. Mbok
Mas Komet selain pelawak, beliau juga karakter suaranya bagus. Lho, nggih. So nyanyi apa? Wis rasa ngomongi. Iya maksudnya nyanyi sora. Anak wong kene ngerti kabeh. Iya. Masalah lagu tak pangan to. Loh, beh. Masa lagu-lagu. Lah Nyuwun sewu lho Met, kebo sapi sing digugu, yo keluane nek menungso sing digugu, ngomongane. iso gelar kudu iso Gulung jagung bakarane. tanggung bakarane. Lho yo. Perkarane Ya lah ya. iso tenan Met. Sono Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karso tuturi handayani. ana Cara cara tos awala tak kepruk bata rantang ngomong. Dawa. maksudnya kuwi nyanyi tentang percintaan iso kowe. Lah percintaane akeh. Lagu-lagu sing saiki lho Met. Alah sing Roma biyen mulai saiki sampai biyen iki cek payu. Lho, Roma Irama kuwi. Heeh. Contone Pendek kasete Roma Irama no? duwe kabeh lho. Walah omahku bek kaset etok. Anu kaset apa? Roma. Asli. Roma Irama. Roma Irama. Kowe ngomong gelas. Lah aku ngomong apa to? Lah kowe ngomong kaset marama-rama kok. Lagu percintaan to. Walah jaluk ae lho yoko-yoko jaluk. Lagu tentang percintaan. Alah sing gampang kayak hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Kok yo pas yo. Waduh, lho kaya apa pas yo kayak. Bonang kok yo pinter. Alah pas kabeh duwe Mas yo pas-pasan. Omah. Omah pas. Bojo pas yo sakmono. Mas, kendangnya enten ta, Mas? Oh, tak kira mantuk. Kendangnya Mas, kendang. Hidup tanpa cinta tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Iku tentang percintaan. Percintaan wake nek lagune. So tenan ra. Nek lagu nasihat piye carane cah nom-nomku berkreativitas. Ya nek Iki menyongsong peringatan HUT Republik Indonesia. ya panggah Roma Irama kan ya akeh nasihat. Nasihat mosok ana, Mas. Piye? Judi. Judi. Judi ki bae paedanan kok. Lho lah ya iki ya gene main lho. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bohong. Bohong bokong. Itu kan termasuk nasihat. Judi iki termasuk nasihat. Iya, iya. Mergo judi iki salah mungguing pemerintah, dosa mungguing Itu agama. termasuk pekat penyakit masyarakat. Ora entuk. Ora oleh. Nek lagu tentang pembangunan, Met, iso, Met. Iso. Pembangunan kowe? Roma Irama ya nek. Lho, Roma Irama tentang pembangunan mosok ya enek. Enek. Sing piye kuwi, Met? 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya wis. Kok wis ketok? Lah iki aneh-aneh. Wong dangdut kok takok pembangunan. Lho, wong jenenge lagu-lagu tuh harus Lah iki kok ya Roma Irama. Pamane nek lagu anak-anak, Met, lagu kendaraan. Iso. Kendaraan iso. Iso to. Sing piye kendaraan? Kayak pica tak kandani mong lakumu ang sini alo nang wae ono kandang wae napa Mentok. lho Mentok. Pi- Tak mentok ya, Met. Mentok. Lagu kendaraan. mentok tak kandhani. pica Mentok. ya wis mentroke numpak becak ngono. Wis jenenge lagu ngawur. Tapi nek iki kowe ora iso. Wis. Lagune banci ra iso banci kowe gak iso kowe banci. Nek banci ora Roma, Ndro. Lagune apa? Dene Caknan. Sing piye kuwi? Mosok ya enek lagu banci. Enek. Dene Caknan ora mungkin nyiptakne lagu banci no. Anyar. Sing piye kuwi? Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngripeti. Nyantol-nyantol wekku, danggula kuku. Dadi banci iki nek ngono kae kan yo ganggu. Dadi
Ini lagunya Dewi Caknan Cak ya. Yo, lagu banci niku nggih. Oh nyanyi iki harus iki sesuai pada malam hari ini. Ini temane Mas Komet. Ya. Yang pertama itu bersih dusun, Piai Pelemahan Kidul. Betul. Yang kedua menyongsong peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Yang ke-81 dengan tema berdaulat, adil dan makmur. Amin. Muga-muga piye kene adil makmur secara ekonomi, secara apapun insya Allah gemaripah lo jinawi. Semangat ya Pak Nggih. Semangat Bok yo. Merdeka. Merdeka. Ojo ngantuk sik. Oh. Lah iya, sing berat iki ora melawan penjajah Mas Komet. Yo. Saat ini yang berat itu adalah melawan nafsune awake dhewe. Betul. Ya toh, egoisme nek iso iki muga-muga piye kene saling merekatkan satu sama lain, menjaga kerukunan NKRI harga mati. Satu nusa, Satu bangsa. satu bahasa, Bahasa Indonesia. Lagu-lagu nasional iso Mas Komet. Harus bisa sebagai nasionalisme. Lagu-lagu sing perjuangan. Heeh. Halo. Halo. Loh. Kowe tak idone mati lho, Met. Iya to. Kok tak kira ngajak halo. Lagu niku lagu-lagu nasional nggih, Pak nggih. Ayo dudutek yo, Mas. Lah kele. Gak metune kethek ngene. Gak apa-apa, pancen yo beli kethek. Halo Bandung lho, Mas. Lah yo kuwi, bener kuwi kok Dudutek ora metune. sing anyar ngono. Tek dudutek. Halo. Halo. Halo Bandung. Ayo. Lah nanti Jop! Gerak! Oh, gerak! Loh, alah yo. Baris ora muding lho, Met ngono kok kowe iki guru to, Met? siap to. Jop! Gerak! Gerak! Apane? Alah yo. Lho kuwi ngono tok. Kowe iki ora berjuang karek baris sebagai PBB mosok ora mudeng to, Met? Baris berbaris lho, Met. Yo mudeng to. Siap! Gerak! Hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Gerak! Lah iki lho. Nah, ya alah kowe ora mudeng iki. Lah Mas yo kowe ora mudeng Iso wong kene kene dhewe ra cetok. Kowe sekolahe pinter rek. Coba, sit, Trik. Apa enek siapa? Yo bebas iki. Arut, kenapa? Baris ngono. Lah aku dhewe lho ora cetok kowe kok gerak. Lho, Cak Kemet. Nggih, ku pinter. Sini Cak Kemet. dalam Loh, wo tibake nggih anu. ane lane budek. Mboten. Wong kuno iki Lah lek enak slendro diabani pewenak. Lah nggih wong nek cerdas ku benten tok, Pak. Secara skill berpengalaman dan berpendidikan. Kowe nek Mas Komet nyuwun sewu titele ra SPD Sarjana Pendidikan. Beda nek kalih kula, Mas. Iya, Mas. Kula SPG MBG. Pak ki titelku. Wah, BK. Wowo. BK kok ndek ipel-ipeli. Ipel-ipel. Ipel-ipel tok iki kok ipel-ipel tok. Wah, MBK iki yo bergizi, Lah berkursi mulane lagu Halo Bandung ya hafal. Nek kowe Halo Bandung iso. sing nyanyekne Piai Kediri kene dijawakne ya iso jawakne. Halo Bandung nek Indonesia kan halo Bandung. Ayo Kak, piye kabarmu Bandung? Ibu kota Mbokku kutha Periangan. cengengesan. Lah kok cengengesan piye, Mas? Lah periangan riang gembira tuh. Oh, cengengesan. Iya, cengengesan. Halo Piye kabarmu Bandung? kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Lah kok pangeling-eling? Lah kenang-kenangan dieling-eling ngono. Nggih, Mbak Cange.
Lha pengeling-eling biasanya selamatan datang keti cak komet niku. Sudah lama beta wes suwe banget tidak berjumpa dengan kau. Ora ketemu karo Sekarang saiki telah menjadi lautan api. wis dadi mulian geni. Lah kok mulian? Lah laut ya mulih. Mulih, laute mulih. Gitu kan, Wis laut. jam 9:30 berarti. Mulih wis lautan. Nggih to, Pak. Mulih nggih. Telah menjadi lautan api. Wis dadi mulian geni. Mari bung rebut kembali. Ayo pring direbut maneh. Lah kok pring Bung. Bung bakal pring. kowe iki lagu-lagu ra apa lagu-lagu. Ha sing merusak ya kowe lho. Ya ora. Ya nyedaki penyanyi. Yo. Sinten iki sing diaturi nggih? Oh Mbak Mary. Oh nggih. Mbak Mary riyen Mbak Kula Mary. aturi jumeneng Mbak Mary nyuwun spote co dados. Mentok mentok tak kandhang. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Mary. Selamat malam Mas Le. Merdeka. Merdeka. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mengenal para pahlawan pejuang-pejuang sing wis kasedan jati. Nggih Mas Le. Mbak Mary masih ingat sang proklamator presiden pertama Republik Indonesia? Alhamdulillah. Siapa nama beliau? Insinyur Soekarno. Wah luar biasa 100. Sekolah Tepuk tangan buat Mbak Mary. Wow. Wakil presiden pertama yang mendampingi beliau Pak Soekarno. Bapak Soeharto. Oh, Bapak Muhammad Hatta. tak bacok iku. Sing ra anu iki kowe kuwi lho. Lah nyapa? Ngono kuwi mbok dis. Lah aku wong lain. Iki harus Wong lain. pelawak di atas panggung itu penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Wakilnya siapa, Mbak? Bapak Muhammad Hatta. Mas Komet. Muhammad Hatta to. Urung tak tekoki. Kuwi tekorno-orno kowe. Ora. Sopo dukun bayi Pleman Kidul, Met? Enggak ada lah. Koclok koclok Ora koclok. ora pengalaman. Waduh. Lah kono lho takon bapak proklamator aku nyapa tukang pijet iki. Lho, kowe berarti ora berpendidikan. Mbak Mary tahu bendera yang berkibar di saat ini, bendera Indonesia, warnanya apa, Mbak? Merah putih. Mas. Merah itu artinya Berani. Nek putih suci. Lah, betul sekali. Ini sing pinter cerdas Mas Komet. Suci. Apa katoke bojone dalang sing jero, Met? Biasanya ra tahu. Kowe jenenge ora berpengalaman. Cerdas ki mboten Mbak Mary. Iki lho nek presiden iki cerdas ngene iki. Kowe aja mblegongno aku malu. Selamat malam Mbak Mary. Selamat malam. Pripun kabare? Alhamdulillah Mas. Degane Sehat. klopo ijo ya Met ya. Nyapa? Nyapa? Bejane sing menek bakale. Aku rasa dipenek ndek, klopoku lho ndek Mas. Oh iya. Gak usah perlu. Iki gak klopo ketoke kerambil nek iki. Niku tumut kula kata SMP kelas tunggal niki. Niki Mary niku nggih. lho. Jek sakmene lho Mas. Nggih. Tumut Cek kula sakmene. pertama kelas 2 SMP dereng ku tangan yo. Lho jenengan Sampeyan kok ngerti niku? lah kono ya sing nganggo. Iki tak kekne karo kowe, Met. Iki Mary tak gathukne karo kowe. Iki wong Sing wedok kerja kok kecerdasane padha ngono lho Mas. Manusia itu harus berpasang-pasangan. Sandalnya duwe pasangan. Iya. Ya orang treke gandengan. Mosok awake dhewe wong ning donya ora duwe pasangan. Lah Aku ya tak golek pasanganku sik ya, Met ya. Nah, tak golekne. oh ngono kuwi lho Mas. Sik tak Milih wae mesti. Milih wae. tak golek sik, Met. Tak pasne to, Met, sing wedok iki ayu, sing lanang tur kan gagah dhuwur to. Ki adeke Mas dalange. Ora putrane. peduli. Iki lho. Nek kowe milih sing apik nyapa aku mbok kei. Aku ya
Ya apik nek Met MBG ini lho semepak Met. Iya, Met. karepku ki nang omah koyo ngene mesti. Kowe roh omprengku lho marahi. Omprengku. Nek sing omah ya gedhe sing omah wong kae apa ki anduk ora cukup nek ora terpal kok bojomu. Wong ape bomah lawang nyun sewu lho Mbak Cangik. Nek ora miring lho ora sedeng bojone Komet iku. Bumahe ya ngene. Saiki wis medun ya. Pegaten ae lho Met bojomu Met. Lho tak tapuk pisan. Aku nek ora karo kanca ora bakal tak omongi Mbak Mary. Kula isin di kanca Komet. Lah aku dolan omahe lho bojone Komet kok andukan tok semene. Lho terus katokan semene. Lho tak loroi, Mbak. Sampeyan iki bojone Komet aku sebagai adik isin lho, Mbak. Sampeyan nyapu andukan kuwi. Ya ora apa-apa baratus kok Mas Rendro. Pengen ya ngono ne. Akti ngono ne bojomu. Bojoku ki tawa ngono. Iya. Lah wani buka piye tak kei 2 juta ngono. Lah kok dibuka bleh. Lho. Lah kowe kapan rono? Aku inane 2 juta. Aja omonganmu sing apik lho. Ala asli, dina kepungkur iki bojomu anduke dibuka ngene beyak ngono. Dibuka ngene. Ngantek ngerti tekeki aku, Met. Iya lah kowe gak ngerti tato-tatone barang. Loh, yo ngerti tekek. Wah. Aku ora percaya karo kuwi. Ora percaya nyapa. Alah kok ngeweki dhuwit 2 juta. Wong dekne karo aku lho duwe kurangan 2 juta ora dikeki ya. Nganti saiki wis ora percaya. Piye sapa sing diutang kowe? Alah campur sari kae kurang 2 juta ra mok. Wis tak bayar. Lah tak kena bojomu mau. Lho. Kae mau kuwi ta? Iya. Lah ki 2 juta kok oleh mbah peta benua. Kok iso teko ndi-ndi? Ya oke iki kene sayangku sayang lho Met. Alon-alon wis enom. Ora apa-apa. Aku lu yo enom, Mas. Ames. Sayangku. Nah, digodho to Met malah. Nyuwun sewu sayang, namanya siapa namanya? Namaku Niken. Apa hatiku takkan pilu. Aduh. Iso mak suwon. Lah dhewe mau rayu. Iki tak rayu Agustusan. Lagune ya kuwi. Iya, kowe Agustusan ra iso nyanyi no. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Bisa. Sanu Nyanding menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia Siti Toyo Pulo. tanah airku. Gak dijawabno to? Lho dijawabno ya iso men. Bojoku cerdas. Kowe bisa nyanyi lagu ini dari Sabang sampai Merauke. Bisa? Tapi enggak pakai itu, pakainya angka B. Dari Sabang sampai Merauke. Nggih, jelas pinter yo. Dari Sabang. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pala-pala, Sabang menyambang menjadi sata, katalah ada nasa. Satalah. Bojomu iso. Alah lagi ra trimo. Apa? Iki dari Sabang sampai Keroken ini Merauke. Iya, iya. Ayo kecerdasan bojomu. Walah ra trimo nganggo A, iki nganggo I ya, Dik ya. Ayo. Alah, Ora entuk diri sibing ya. Ayo. Musik. Diri. Hah? Tak siap, Nos. Ya. Diri. Dari Siping. Ayo. Ayo, Mas. Loh, aja guyu. Diri simping miriki, pilih cicir pilih. Ya. Simping nyimping nyinci siti itili. Ana sepurane ya. Sepurane ya. Bojomu kocrok, Ket. Heh, Bojomu kocrok. apa ta? Mangluh teko kono. Wis gak usah nyanyi kuwi ya. Malah woro-woro. 2 juta loh, Mas. Itulah Indonesia. Lah jare ganti I. Wis ora usah ya. Sayangku. Ngaleh nah. Nyanyi to. Ora. Sayangku sing Kader karo kowe tak ayo sing bakul lempar dong tak tok dlang tok dingdang drang tak tok dlang tak dingdang slendro gendeng tangan itu yang aku menang kowe. man ya menang Nah, Kowe pengen Mary. bah Sayangku sing ayu dhewe purun ngapa bakal tak usake ben
Iya dolanan ya. Cah loro penting ra tukaran. Bojomu ngono ke ya. Wis enek harapan lho Mas. Wis harapan. Wis enek kisi-kisine. Iya yo. Kira-kira kaya ngono. Nek isorane. Iya iya. Kira-kira kaya ngono Mas. Sik ta iya iya. Ayo. Sik ta tak. Ayo. Kowe rek iki karuan ngelirit mesti enteng. Nyapa lho wong dijajal. Lah iki apa ya ora ngebar apa? Ya namanya pasangan. Aku seorang laki-laki itu harus kuat dalam kehidupan rumah tangga toh. Iya iya iya. Sayang ese apa? Langsung dipangku lho Mas. Tak pangku. Lho waduh lah aku kok moncrot teko ndi. Lah iya. Madhep ora ana. Lungguhe lho posisi Kowe telung dina ora mulih kok malah tak komen posisine lho Mas. Lah nggih posisimu kuwi lho. Ora imbang gede sisih kok. Makane tak kono nang ngene. Pokoke iki mbok sisih met. Jelek ora mlaku. Iya tapi umumnya nek dipangkukin duduke madhep nek madhep rene. dengkule abot. Iya ya. Aku ora kuat. Berarti madhep Rano. Rano. Anu C Mas C. Ayo latihan C. Kamu begitu bahagia sayang. Piye Mas? Aku ngentut. Nek pupu kok ngeder mosok Engko nek gempa NTT teko kene, Met. wedan koclok ngentut wis nang pas ning pupu. Mosok ngentut iki, Mang, Met. Sumpah lho kene apa tet. Loh, iya iki, Met. Ngantek kemebul Iki sesuk nak tak delok biru tak visum. ngantek kena racun totem mbuh, Met yo. Wis Yo. wis metu kok. Heh. Kok jorok kok dirayu iki ya meneng. Meneng. Mau dipangku saiki digendong koyo Mas. Enten to, Cak Komet. Dalem. Lah nggih kok nggih enten nggih dipangku ngentut. Beh, Dibal- kok akhirnya ya gagal total lho, Cak. Kok kaya ora tau ngalami lagi. Dibaleni nih. Mas dipangku wis saiki digendong Mas. Gendong. Gendong. Ndro kowe sing nembang, Ndro. Apa lagune? Ya, Met, karo Iki jane tau Aku gendong ngarep seneng. iya. Gendong ngarep iki nek ning kamar. Di nek majelis iso Lah gendong piye lho? kaya selebgram lho madhepe rono tak wok ngene kok. Mbek cawuk kene Dipangku, iku. dipangku. Cawok. digendong tenan ngono lho. Lah ya kene tangane kan nek kene to Mas. Tapi yo Oh mbak uwik kene. cawok. Sinep sen bulan kekancaring Nuri jagat bareng lawan si Reki Apa laranah loran. Kuwi nggone kancane ya Lek ya. Kok tak ibu islah kowe. Ora iso iki bojoku lho Lek lho. Kok bojoku ape bebet. Kowe ora percaya iki lho gendongan. Gendongan. Iki kaken dosa kene. Nek bobote ra sepiro. Heeh. Dosane. Bandule iki lho aku iki. Hah? Kowe ora pengalaman. Piye? Nelok. Lho. Apa dua kucing enggak? Aku ki arep mbok gendong sampe mbok mii. Lah kok dibopong ngene. Apa kaya Apa sing mbok persembahke karo piyai kene? ngaturke napa? Ayo ngaturke napa? Anu jejer sew. Lagi sapa kene? Nama siapa? Nama cantik. Ayo namanya siapa? Ya omong iki lho bakal ben melok omong kancane ya Dik ya. Inje tepangaken Nggih. nami kula niken. Oh niken. Sak menika studi wonten pundi napa sampun lulus? Niki won kuliah. Oh, kuliah. Cita-cita pengen dadi apa Ayu? Pingin dados guru. Oh, guru. Sak menika mundhut jurusan apa? Ngambil jurusan apa? Pendidikan seni. Wah, iki lho Mek padha karo aku kae malah langsung loro aku. Loh, kowe jurusan apa, Met? Aku njupuk komputer. Oh, sing siji. Iso aku bengi penjara. Loh, maling kowe. Ayo. Iso njupuk komputer. Oh, jenengku maling kowe jurusanmu kok kowe. Muga-muga kasembatan kelakon ya. Inje amin. Yuswa pinten, Yuswa pinten.
Umur berapa? Kalih dosa. Walah iki mesti bapake Bu Agus iki, mungkin mesti tenan. Anu pun tepang kali Bude nika. Bude Mary. Sampun. Oh, Bude Mary. Bude Mary apik mboten? Saya sangat diantuni. Alhamdulillah. Saya napa saya? Kok saya kok berangkat badhe nyembang napa sing duet napa sing anu? Sumanding. Oh ya duet no. Oh, sumanding. Duet. Oke. Iya.